kowe nyun sewu. Lah mosok diomongi ati Bu nggih ngalem Senin Legi diaturi tindak lapangan pergi ajeng enten pengaosan bersih desa. Mak pes sing ngomongi RT ngene ora mosok terus RT niki pamit pun nggih Bu lek nyauri yo. RT ki mulih tamono nelongso alah dadi pejabat ae. Mulih iso klunuh. Karo mblenyoki bengkoke wae. Ngono kuwi. Sumpah sampean ngundang Ikdam ora serem iki lho tamono. Iya toh? Oh. Diapusi pong kowe. Aku yang delok nang YouTube ya lah. Wong assalamualaikum. Sing sami rawuh niki sedaya mawon sami pinaringan sehat wilujeng nggih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Soale kula niki pun dangu mboten diundang teng Patih. Terus lek rada duwe duit ngoten wong Patih niku sing diundang ya Gus Ikdam. Nah, lek ngundang kula niku tandane ora patek duwe ngoten dadi kula pun paham. Sedaya mawon sing sami rawuh niki pun sami ngantuk, pun sami kesel ngoten nggih. Dereng wong urip ki lek yahene iki rung krasa ngantuk, rung krasa kesel niku tandane enten masalah. Mbok menawi enten perkawis sing sajake marai angel turu kula dongake ndang oleh makhrajan dalan medal diparingi rahayu wilujeng. Amin. Dalu niki nyuwun sewu niate nata manah. Niat kita sedaya bersih desa. Mugi-mugi kita suci lahir batos. Allahumma amin. Allahumma amin. Nyun sewu. Jaman pun rejo pun penake kaya ngeten iki. Neng Patik mriki nggih enten wong sing gaene kur sambat ngoten nggih enten. Kathah wonge ya bodho nyang iki, Mang. Nyun sewu. Nyun ngampuni hat wilujeng. Gampang leno anak putu. Pinaringan rezeki sing kathah murah barokah. Mbah Lurah gampang lek noto masyarakat desane. Allahumma enengi wong urip bingung, enengi wong urip susah. Niku ora kok mergo kurang bondo donya. Nyun sewu, piyantun Patik mriki napa enten sing bendina kurang perkara lek mangan ngoten. Aku ya kula pun yakin nek wong Patik lek daharan pun turah glawah. Nggih mboten? Napa enten wong Patik mriki sing kurang perkara lek nyandang ngoten. Alah lek sandangan wong kene kabeh wis klombro. Alhamdulillah. Apa neh ibu-ibu iki? Yo. Lah nyang pengajian tak delok pacakane kaya artis kabeh. Alhamdulillah. Lek perkara dalan, perkara omah niku pun mboten sah kula tekokke. Kula niki mulai king pulung king kilene masuk Patik niku, mataku jan kaya bloloken Pak Lurah. Mengo ngiwa isine omah apik, mengo nengen isine omah mentereng. Ngantek teko jero tak delok kabeh dalan wis pavingan mening. Alhamdulillah. Lah sing kok susah iki perkara gombal apa piye? Ana apa sira susah kranten apa punjenengan gresah wong Gusti Allah Maha. Jane lambene ya iso kabeh. Kurangane awake dhewe iki nyun sewu kursi tok, ora kurang sandang, ora kurang pangan, ora kurang papan, ora kurang kendaraan. Awake dhewe niki nyun sewu
Mergo saya dangu kebutuhan donya iki ketok mentereng. Kurangi awake dhewe nggur setunggal. Nggih niku tata iman, tata yakin, tata percaya sing saestu tenggene Gusti ingkang Mahakarya Loka. Ya sing Maha Kuwasa, ya sing ngukir jiwa raga kula jenengan sedaya. Ya sing bendina paring sandang tedha, ya sing paring garwa putra lan putu. Bares mawon wong sakniki mergo kakean lek ngusuk-ngusuk HP. Urip ki ora dadi tentrem, iman ora dadi kandel, malah saya dadi tipis. Mugi-mugi pengajian sekedap niki mengke manahe teko omah bodho tentrem sedaya. Imane saya kandel. Allahumma amin. Winginane dawa kan kula ngaji ten Bojonegoro. Ten kene Kecamatan Nyun Sewu, lali aku desa Sari-Sari ngono. Padangan ngetan kula kaya nyanyi niku. Ana apa sira susah. Lah kok ening ibu-ibu muslimat ngadeg cengkelak. Lah kok ora susah piye lho Nun ngono. To iya jangkaro aku ngono. Kowe apa ora ngerti anakku wis kebacut 6 kabeh njaluk tiragati, njaluk diopeni. Eleh ya tak jawab, ngerti wong anakku dhewe ya sak pirang-pirang. Ning lek wong sing iman, sing yakin saestu kalih Gusti sing paring urip, sing paring rejeki, sing paring sembarang kalir. Gusti Allah niku nitipi maringi kepercayaan anak putra, putu wayah. Jumlahe pinten jinah mawon. Gusti Allah tanggung jawab ngingoni anak putune awake dhewe. Allahumma. Lah tak omongi ngono ki wong ngerekno. Gek buktine apa to yiyi ngono. Aku ya cegeh matamu apa picek aku ngono. Lah ora ki lho nyak tak dudohi wong patik mbah-mbah awake dhewe mbiyen rasa ado-ado sing pun rada sepuh-sepuh. Pake awake dhewe mbiyen cara wong patik mbah awake dhewe awake dhewe cara sekolah kan mboten patik dhuwur-dhuwur. Nggih mboten? Paling tamat SD, SMP, sanawiyah mondok ukur-ukur do rabi. Tamat SD lho enten sing anake 10. Nggih mboten? Enten sing putrane 8, eneng sing putrane 6. Ngono lho. Ning wong biyen teng napa nganti tekan sepuh sehat. Enten sing umure ngantek 120 tahun, eneng sing 100 tahun. Padahal panganane ya kur sego tiwul, sambel plelek, kulupan dong telo. Nggih mboten? Lah sakniki niku lho wong panganane enak-enak, sembarang kalir sarwa eneng. Mergo nyun sewu ati ra tau tentrem, nyun sewu umur 55 bodho teklah. Muga-muga nyun sewu pengajian dalu niki betul-betul membersihkan lahir batin. Allahumma. Allahumma. Neng ngendi yi lek kanggung jawab Gusti Allah jerene jenengan ngrejekeni. Lah wong biyen iki lho nyun sewu tamat SD anake 8. Ning Gusti Allah adil tanggung jawab. Anake 8 ya iso mantu ping 8. Nggih mboten? Ya iso bakal nih cah 8, sing anake 10 ya iso mantu ping 10, ya iso bakal nih cah 10. Ya ndelalah mergo Gusti Allah ya adil tenan. Sing anake kursi tok ngono iki. Sak jeg dumblek ya kur kuat mantu pisan kuwi. Ya kaya cangkemmu kuwi. Ya mantokne sapa ora ngono to? Nggih mboten? Lelek kur dipikir ngangge akal donya mbledos utekmu. Nyun sewu, pan pikir to antarane ngopeni cah sitok karo cah 8, kudu nyambut gawe padha mempenge. Kudune sing ngopeni cah sitok iki turane pirang-pirang. Omahe ngendi-ngendi akeh, donyane turah pirang-pirang, ben taun iso rupian-rupian. Mboten ngoten kawontenaning Gusti Allah. Maha murah, maha adil. Mugi-mugi murahe ngadiling Gusti Allah tumanduk dumateng kita sedaya. Allahumma. Allahumma. Si ada 3 misi malam niki kula. 1. Assalamualaikum.
Wong sakmene kae wong sak patik njajal sing bodho rawuh iki ngacunga. Sapa sing rumangsa ndak ndi dosa blas ngono. Ayo kiai-kiai ngacunga kowe. Kene sing kiai sing dosene ra wani. Remangsamu wis kewalungan serban, esuk dosen bengi balik, bendina ngimami, remangsamu ndak ndi dosa. Lah ya eneng ora akeh nemen kaya kowe ya ora. Kula iki lho mangkat ki ngomah nyun sewu. Kok Pandewatu nganti tekan Pati. Aku mung iso oleh dosa 3 Kang taun. Jaman sakniki. Nggo dalu niki bersih-bersih, bersih manah sedaya nggih. Mula Mbah Lurah lek ajeng nata nyun ngapunten, ajeng bangun Patik aja kok itung dalane pirang kilo, peleme pirang luwang, mboten klentu, sapine pirang jinah, klentu. Itungan menungso sing urip ning kono ki barakane sapa gek tumindake piye titik. Pramila dalu niki nyuwun sewu bersih desa niki bersih manahe awake dhewe. Muga-muga bersih lahir batin. Sedaya mawon ngalami ngakoni lek bendinten kagungan dosa nggih. Ha contone aku lho mangkat kok Pandewatu tekan kene lha kok iso oleh dosa 3. Lah kula budal mangkat ya biasa kesusu, biasa. Raya dadak eneng tamu ngono iki. Ya kula nyetir dhewe dalam kota. Lah saiki lho ning bocah nom-nom ngene lho. Kok dalan cilik ini metu nyang dalan raya, dalan ngoten niku. Pemarep ngetan apa dadak ngene kulon, butuhe numpak motor ekor serut ngoten mawon. Nggih to? Kene kadung mlaku swidak ya tak rem cegagi karo damput aku ya ngono. Dosa ora? Lagi wis dosa tok sing loro rasah tak duduh nirita. Assalamualaikum. Sing peta tahun di masalah urip blas ngono. Sedaya nate kagungan perkawis sing marai rodok susah ngoten nggih. Pertama malam ini dosa insyaallah bar pengajian iki insyaallah iso di ngapura kabeh. Lek sapa sing susah duwe masalah insyaallah bar niki sedaya masalah dijabel dibersih kene Patik mriki. Amin. Wong urip ki nyuwun sewu kakean masalah tandane kakean do. Itu rumus wong urip ki lek kakean masalah niku mesti kakean do. Gek nyuwun sewu lho mumpung panggih wong ngaji sekedap mawon. Upama dalu niki kula dudohi carane ngresiki dosa ngoten purun. Saestu to? Kanten. Pramila wonten ing dalu punika bismillahirrahmanirrahim Mbah Lurah Kempal Kajat kalian masyarakat sedaya ngawontenaken sedekahan ingkang arupi brokoan buceng kuat. Mergo bersih desa ini tak kajane taek lho ora eneng. Muga-muga sedaya jamaah mriki sedaya pinaringan barokah wilujeng. Allahumma Allahumma wa mal mar'ulan ora ana utawi menungso iku illa kasihab ya mung kaya dening rembulan wa dhau'ihi lan cahyaning bulan tudi bersinar muncrat apa bulan tamama syahri kalih dadi bulan purnama summa yaghibu mongko bulan kuwi bakale panglong-panglong yaghibu nuli angslub. Assalamualaikum. Nyapa susahe? Dawe ulama wong urip ki kaya bulan sasi suro niku. Sasi Muharram niku. Nyun sewu. Lire pripun? Ora eneng wong bulan sesasi kok ujug-ujug tanggal 15 mluweter mboten enten. Gelem ra gelem bulan ben sasi mulai tanggal 1 hilal. Cara awake dhewe niki nyuwun sewu. Nyapa iki kok mati? Gilir apa? Aja dolanan lampu tukangane kuwi. Assalamualaikum. Nyapa to kok dadak dipateni barang. Dinyalakan. Jeglek. Lah bukan dari genset toh ini. Assalamualaikum. Ya ora penak aku ngaji peteng ora ketoke.
Kaya omong-omongan karo Druwo aku. Ben karo ben rada empan. Assalamualaikum. Wong urip ki nyuwun sewu, kur kaya bulan lho ya nyapa kowe susah, nyapa ngresah. Donga dalu niki bersih ati, muga-muga besok kabeh wah iki kacau iki lek peteng ngenten iki mengke. Ndak berhasil ini nanti. Diusahakan iso murup. Lha piye ngene iki boyo dadi rame ngene. Ngaji penak-penak kok ngene iki piye? Masa kok ndak digandeng karo genset sound system niki? Mboten ta? Iya ini ben rame kono sini. Ya dikurangi, sebagian dikurangi lampunya yang tidak penting. Lampunya yang tidak penting dikurangi atau berapa lampu. Cek. Assalamualaikum. Kalih ngentosi empane lampu diterusne mawon nggih. Assalamualaikum. Itu dimatikan salah satu dua lampu, dikurangi Mas. Ngendi sing ora penting nyun sewu kene lampu sitok mawon pun daripada banyak ndak empan. Lah iki perhatian malih ke lampu mboten ten kula matur. Bares men ya rada kacau ngeten iki. Ah ngoten. Ah lho ketok ganteng-ganteng ayo. Pun sampun. Nah sing jopo-jopo dimatikan atau ini 2-3 lampu mon cukup. Entre ya ora kelar ngoyo itu. Assalamualaikum. Nyapa wong urip gresah. Wong urip iki kaya bulan kelawan cahyane. Lire pripun iki? Bulan niku rata-rata umure 29 3 dinten utawi dalu. Neng lek kula jenengan sedaya nyun sewu, lek unak-unuk ning Patik tekan Pandewatu ora suwe. Kula namung ngimutke. Umat Njeng Nabi niki rata-rata yuswane meh sami kalih Njeng Nabi. Pomo umure kena didum padha. Rata-rata awake dhewe niki umure namung 23 tahun punjul sekawan wulan. Lah kiai ini meh 70 iki malaikate wis lali. Kula dongake sedaya sehat panjang yuswa. Allahumma mula dalu niki nyun sewu. Awake dhewe niat bersih diri, bersih desa, bersih manah. Nata penggalih. Nyun ngapunten. Muga-muga besok awake dhewe niki pas wayah tanggal 15 dadi mletor sukses kaya bulan purnama. Allahumma kapan iki bulan purnama? Bulan purnama niku tanggal 12 13 pol 17 18.
Napa iki bulan purnama? Bulan purnama iki lek wong lanang lek gelem ganteng ya ganteng-gantenge, gelem rasa ya rasa-rasane, gelem sugih pangkat derajat ya sugih pangkat derajate. Lek wong putri nyun sewu lek trek gelem ayu ya ayu-ayune. Niku bulan purnama. Kapan? Bulan purnama lek bulan tanggal 12 13 pol 17. Awake dhewe niki lek cara gelem sugih, gelem jegek niku antarane umur 21 22 pol 55 munggahe ning 58. Mulane sing wis umur swidak kok urung sugih. Iya pokoknya olehmu macul rada aja nemen-nemen ngono aku. Umur swidak mangkat nyang Malaysia. Alah kelelep ndasmu sisan kowe. Muga-muga kula dongake tambah barokah. Wong putri-putri ini kok umur 55 munggah bendina wedaan make upan sok-sok nyang salon teko ngomah ngilo kok urung ayu wedakmu guaan. Wayahe panglong munggah. Muga-muga sampe benjang napa wancine estu desa Patik menjadi desa yang unggul mencorong kaya bulan purnama. Desa iki tak delok Patik wis mulai ndadari. Allahumma lah iki lek nganti ora diresiki tenan ora iso mletor saestu. Muga-muga mletor lahir batin. Pengin sedaya mawon nggih. Pramila tibraka dalu niki. Nyun sewu, nyun ngapunten. Pramila wonten ing dalu punika Mbah Lurah Kempal Kajat kalih sedaya pamong wajarakari sedaya ngawontenaken sedhakuan ingkang arupi brokoan bujeng kuat. Gombal sing tak omong niki. Ha nyun sewu. Assalamualaikum. Rak brokoan sing penting nggih. Ben uripe barokah kuat wilujeng. Gek engko kadung tak kajane wong wujute ora ning kene gek beda. Wong mriki lek gawe buceng nggih ngisor gedhi dhuwur cilik ngoten nika. Tenane. Lah nyapa kok gawe kotak atau bunder. Niki sedaya kudu ngerti nyun sewu. Pramila nyun sewu. Niki kula niki kan ya nyambi-nyambi ning omah ya berjonggo ya mager pager ya rena-rena ya sing pokoke sing metu asile aku ya rono nah. Sosok yang golek dina. Assalamualaikum. Nyun ngapunten. Teng napa bujeng niki kok digedhekne ngisor? Brokoan jenenge brokoan niku basa Jawa. Kula niki lek ning YIN kan dikai gelar dosen yang ahli dalam ilmu bahasa Arab. Sumpah aku ahli tenan. Ora kok itu-ituan ora. Sumpah aku ahli tenan. Nyun sewu brokoan niku diambil diasimilasi dari bahasa Arab. Asale tolabul barokati artine golek Lah apa iki berkah iki? Berkah iki lek ning kitab unine ziyadatul khairi minallahi taala. Tambahi keapian, tambahi kecukupan, tambahi kemeningan, kemakmuran king ngarsa dalem Gusti Allah. Pramila wonten ing dalu punika Mbah Lurah Kempal Kajat kanjero masyarakat ngaturaken brokoan bujeng kuat ingkang nomor setunggal. Mugi-mugi jamaah sedaya dipun agengaken ngandhapipun ingkang nomor setunggal diagengne imanipun. Ingkang nomor kalih mugi-mugi jamaah warga Patik mriki sedaya dipun agengaken ngandhapipun, dipun agengaken ngilmu pangertosanipun. Ingkang nomor 3 mugi-mugi jamaah warga Patik mriki sedaya dipun agengaken akhlak budi pakertinipun. Pikantuk donga lan sawah pangestu saking para yai lan para bini sepuh ingkang sami katuran rawuh mriki sedayanipun. Nggih. Ora tau genduren wae wong ngene iki. Mula lek bar brokoan bar slametan mulih nggawa barokah sing penting nyun sewu ditambahi apik kenggene Gusti. Bares mawon dalu niki niate lak bersih-bersih ben iso uripe Patik estu saiki ketok ndadari tenan Mbah Lurah. Ngendi-endi tak sawang sarwa mening. Alhamdulillah. Tak etung kafe niki mengulon wis jejer pirang-pirang. Jegek men mong alah. Diomongi jaba pengen ngempake kok malah timpake. Ceramah ngaji kok diganggu kok niki piye iki.
Iki piye ta lah, ora kuat karena disambung dengan luar gitu loh. Mboten kiat. Pun to jenengan lah ngoten mawon. Mriko ya ben saenenge. Assalamualaikum. Estu kula jujur nyuwun pirsa kene pengen tambah mencorong sukses berhasil nggih. Nyuwun sewu uripa kaya bujeng kuat dalu niki. Siji, lek wong patik pengen kene dadi desa sing unggul, masyarakate makmur, tentrem, ayem, sukses sedaya, iso mleter kaya bulan purnama. Nyun sewu, uripa kaya dene bujeng kuat. Nyun ngapunten. Gek nyun sewu, lek upama tak omongi bulan iki mben sasi kuwi ora eneng langsung bulan purnama. Sikne ya tanggal siji. Ora eneng wong lair ning donya ujug-ujug kok ganteng, sugih, ayu, kondang, blas. Nyun sewu. Aku engko medun lek lampune tiputan patene tenan. Eta omongi ra nggugu. Ngono ae. Aku wis pokoke medun mulih ngono ae aku. Sangu ya wis digakne aku nyapa. Ngono ae. Assalamualaikum. Nyun sewu, nyun ngapunten. Padha awake dhewe lek bulan tanggal 1 awake dhewe lagi lahir. Ora eneng wong ning donya iki langsung sugih. Gek sampean ya percaya tak omongi lek biyen ki ya tau dadi bayi lahir ngoten nggih percados. Percados nggih. Biyen ya tau dadi bayi cilik ngoten nggih. Gese ya ora langsung mening-mening ngeten iki to. Gek nyun sewu pas wayah lahir biyen ya bodho kemutan. Blas mulakno kula elingke lek purun pas wayah awake dhewe lair ning donya niki kaya bulan tanggal 1 ketok njlirit sepisan bayi sing lahir niku nyun sewu mboten beto napa-napa, nomor 2 mboten iso napa-napa, nomor 3 mboten kagungan napa-napa. Kabeh bayi sak donya proses pembangunan ini berproses. Ngoten sedaya mawon nggih. Gek nyun sewu, nyun ngapunten, jaman ruweja kaya ngenten iki ning paten iki sok-sok nggih tasih enten bayi lahir ngoten. Tasih kathah nggih. Alhamdulillah. Lek cara mriki, lek kapane ning bayi lahir ngoten nggih bodho jagung ngoten. Saestu to? Persis kalih tiyang nggen kula. Nyun sewu, biasane magrib bar jamaah ngoten terus bodho mangkat bareng-bareng lek tiyang nggen kula niku sak RT wong 31. Nyapa kok bareng-bareng mergo gawane kur sak emit. Dadi ora wani mangkat dhewe. Engko terus ngisak krungu adzan masjid nggen kula terus pamit wangsul terus melok salat jamaah ngisa. Sing biasane bar jamaah ngisa ibu-ibu langsung biur mulih. Lah kuwi bar jagonge ndak wangsul. Bodho ruwasan-rasan. Sing dirasani ya bayi lagi lahir niku. Yo jenenge bayi lagi lahir lho. Lah kok merusuh blengah-blengah kuning kaya Kiai Kasanun. Cangkemmu ya aja nyebek ngono to. Ngenyaku no kowe jenenge. Assalamualaikum. Bares mawon jenengan khususnya ibu-ibu ndelok bayi lagi lahir sing ora nggawa ora iso ora duwe napa-napa ndelok bayi lahir cilik niku jenengan manahe seneng demen napa pegel. Remen nggih. Persis pas awake dhewe mbiyen lahir ten donya wan nasu kalih utawi para menungsa kaulakum kang ana ing kiwa tengenira kabeh dohikina padha guyu cekikas-cekikis masrurina padha bungah kabeh. Alhamdulillah mergo awake dhewe sik suci sik bersih ngoten lho nggih. Gek bayi zaman semono kae terus miring bar miring brangkang cara bulannya tanggal 2 3 terus playon mlebu TK SD. Gek saiki tak delok dadi bayi gurang-gerang. Gek nyelot gedhe ngene iki ya panggah nyenengne apa nyelot gregetne. Yo aja to. Lang biyen lahir ra nggo apa-apa wong kabeh marem, awake dhewe bersih, nggih to? Muga-muga wong saiki malih nggawa, malih iso, malih duwe sembarang kalir. Mugi-mugi iso maremke dateng tiyang sanes. Allahumma bojo ndelok awake dhewe marem, anak marem, tangga marem, kabeh sedulur marem. Allahumma
Allahumma kuwi mbulane mletor. Ngoten lho nggih. Lah wong mriki lek ndelok bulan mletor tanggal 15 nyun ngapunten. Gek mbulane iki ya mletor mendunge resik langite resik. Ngoten nggih sami remen to. Alhamdulillah, muga-muga sukses sedaya. Arep sukses kaya ngoten niku, arep apik niku uripa dituntun karo para wali tanah Jawa, kiai-kiai sepuh zaman Joma Jujo, paribasan sik lagek ngadeg ing Pulo Jawa, kabeh tibrokoi nganggo buceng kuat. Niku pitutur luhur nyun sewu. Dalam bahasa agama namanya simbol ritual, aja kok cekek tok. Nggih. Lek uripmu pengen mletor sukses unggul barokah wilujeng uripa kaya bujeng kuat gedhekno ngisor nyun sewu siji dikuatke iman. Assalamualaikum. Baris mawon nyun ngapunten lek cara wong Patik iman agama penting napa mboten? Aku tekon tenan lho. Agama iman penting napa mboten? Alhamdulillah. Jawaban sampean tegas lho nggih. Neng sayang kula niki masya sepuh, kula niki dosen aktif. Ngomong itu harus ilmiah. Tegese ilmiah itu empiris dan logis. Empiris ki nyoto, logis ki masuk akal. Jawaban sampean nggih, aku ya urung tak percaya. Aku kan butuh bukti, nggih mboten? Nyun sewu, iman penting mboten? Lek wong Patik urung nganggep iman, urung nganggep agama penting, aja kok arep-arep Patik dadi desa sing mening. Keluargamu dadi wong sing mening. Nyun sewu ten Patik mriki nggih enten Bapak Ibu bangunan jenenge masjid ngoten nggih enten. Kathah musala langgar nggih enten. Mataku ra picek. Mulai bayi soboku mulai kok pudak kula urip kula cilikan kula ning Pulung khususnya ning gone Mbah Pat Kurbanani. Lek ning Patik masjid pating clenuk nggih mboten? Musala ben RT nggih mboten? Gek bangunane ya mening-mening tak delok. Alhamdulillah ora penting. Sing penting tak tekokne sampean ya tau nyang. Lelek kur ngomong masjid bangunan langgar pating jenggelek mulai patikan dhewe ngantek mepet Pulung lor kidul isine musala langgar masjid nggih mboten? Ora penting. Sing penting sampeyan ya tau teko. Muga-muga pinaringan berkah wilujeng. Allahumma lek wong Patik wis demen agama, wis demen masjid, niku jaminan, Pak. Jaminaning Gusti Allah, barok nakaulah. Pokok wong mriki wis demen agama, demen masjid, demen musala. Kiwa tengen mriki berkahi kemakmuran, ketentreman kalian Gusti. Lah sing nyun sewu, kuwi ora kula nyun pirsa arjen nerangke lho perkara sedaya mawon ngakoni bodho ndi dosa nggih. Ben bersih, gek ben uripe berkah ngoten upama kula dudohi carane ngresiki dosa ben dinten ngoten purun. Tenane. Saestu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Idza kabbara nalikane wis maca takbiratul ihram sapa ngabdu kawula li sholati kanggo nglakoni salat bil jamaati sartaning berjamaah. Kala mongko nuli dawuh sinten Allah Gusti Allah taala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuhe Gusti Allah nyang malaikat pripun ya malaikati malaikat ingsun. Irfa ngangkato sira, irfa mbuango sira, irfa ngilangno sira dunubab ding pira-pira dosa kaluputane kawula ingsun. Hatta ya budu saengga nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci. Ngoten kula lek maca ning pondok utawa marai mahasiswa maca kitab. Kula basakne Patik mriki mawon nggih. Sedaya rak ngakoni bendina bodho duwe kaluputan dosa nggih. Bodho wong ki lek kakean dosa terus kakean masalah. Upama nyun sewu. Niki kula jelaske. Kabaro ki maca takbiratul ihram, Allahu Akbar salat niku li salati kanggo salat. Kula nyun ngapunten.
Lan nalikane nyun sewu awake dhewe wis madhep ngulon ning masjid to ning langgar lagi usolli fardhul maghribi apa ngisai apa subuhi apa zuhri apa ngasih lagi Allahu Akbar. Lagi ngono lho. Upama maghrib ngisak wau kula nderek jamaah ning masjid Patik kene. Lagi usolli fardhul isya arba rakaatin makmuman atau imaman. Allahu Akbar. Gusti Allah langsung bengoki malaikat lho dawuh Kanjeng Nabi. Hei malaikat ingsun. Jawaben to men aja meneng kowe iki. Hei malaikat ingsun. Kalau kasanun cah Pandewatu sak bolone wong Patik salat ngisak jamaah. Dosane kasanun sing gadel mulai ndelamaan tekan bun-bunan wit bayek tekan tuweke. Sak bolone wong Patik sing melok jamaah ke. Dosane irfa angkatan guanyang langit ben kasanun sak bolone kae lek salat nyembah ingsun tahiron ing dalem kahanan suci alhamdulillah ra tau nyang ya meniren ya ana muga-muga pinaringan berkah wilujeng Allahumma wae jaminan balura pokoke wong kene demen agama nyun sewu wis to dijamin kemakmuran Allahumma uripmu berkah wis to gampang pokoke nata kene pokoke agama kok lakoni. Assalamualaikum. Sedina sewengi melok ning masjid jamaah ping 5 jujur gaya nenteng Pak Bot. Alah lambemu omong enteng. Gaya nenteng Pak Bot. Abot. Padha karo aku. Ning nyun sewu krasa bendina butuh bersih masalah ben aja akeh-akeh. Mbok enggo ora ketang sedinten dilangke nderek salat teng masjid nggih. Syukur lek iso ping pindho. Allahumma alhamdulillah lek genep ping 5. Lek kur iso nyang pisan tak dudoi wektu sing paring ora repot remangsaku maghrib. Nggih mboten? Mergo aku ya roh masjid kene iki ramene kur lek. Nah ya padha ngaku deh ya wis. Ora apa-apa nyang maghrib tok raya sik latihan kok nyun sewu. Lah engko susu rak ya teko ngisa alhamdulillah. Wis to, lah mbok dosamu ngat bayek tekan tuwek glubut langit. Omong ana wong Patik kabeh. Pokoke janji sik demen agama, gelem nglakoni salat apa nek jamaah. Dosane awake dadi ngapura karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Mulane kula ki nyun sewu, Pak Carik, mendina ini ngimami wong omah kula kelet masjid. Mangkat ning masjid aku wis eleh gembira. Kapan wis usolli fardhul napa wis kapan wis Allahu Akbar. Aku ning ati mesam-mesem eleh dosa resik. Alhamdulillah. Ora penake piye kaya ngono kuwi. Nggih mboten? Tajaj mulane kula wis bendina ngimami ora tau maca Fatihah ngono tak luwah-lagone tak dawa-dawa suwi-suwi blas. Ayo kok biasa nyapa mandais. Allahu Akbar nek dosa iso resik. Lah iki dijawab karo cah nom-nom iki. Lek ngoten bar takbiratul ihram mulih. Duwengkling malaikat kuwi sikilmu. Kula ya apa neh poso. Yo posoe sesasi utuh kula ngimami 30 bengi. Ora ning sing badali. Ora ning sing ganteni blas. Aku ora tau maca surat tuwa to. Ya kul Alah sesasi utuh aku kuwi. Lah nggonku ki makmume wonge ya kaya kowe ngene iki lho. Lah tak wacane surat dawa an-naba al-a'la ad-duha bubar. Masa kul ngono ya bodho tekan sampe. Nggih ya to? Lek ora percaya Pak Lurah tak tese. Ayo assalamualaikum. Nyun sewu Bapak Ibu sedaya, tahun ngarep 2026 sasi poso niki Patik ajeng pilihan imam ngimami salat tarawih. Jenengan milih imam sing maca surat dawa-dawa apa ndek-ndek? Tenan to. Ora apa-apa, ndeke sing penting nek ya nyang, nggih mboten? Wis ora nyang maido. Nyang arang kading nyun sewu ditarik pulurane gawanane tela godhok. Kebiangeten men lho. Wis kula dongake muga-muga tambah barokah. Allahumma wis to wae bersih kene pokok wonge demen agama insyaallah bersih makmur. Allahumma
Kula maca Fatihah ya kur biasa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah bae wong kene ya tau nyang. Lah aku lagi kur ngetes lho. Lah kok otomatis amin iki berarti nek bodho tau ning masjid e. Alhamdulillah. Lampu rek kok gasut iki apa to iki? Pengajian ora niat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah layak to Pak Lurah desa sampean iki tak delok ketok ndadari lekas mencorong. Lah tre wonge kabeh padha demen ning masjid, padha tau jamaah. Barok nakaulah. Ayo lek ora percaya kowe, lek tre ora percaya iki bali klothuk kaya mbiyen neh kowe. Ora dadi memet sisan kowe. Nggih mboten? Kula lek omong nganggo bukti, Pak. Saya ini dosen wis tak omongin. Ndak mau saya ngomong ngobrol tok. Tak buktekne saiki. Piye lek jenenge salat jamaah salat iki iso ngresiki, iso nentremke, iso barokah. Jamaah kakung mendel. Assalamualaikum. Nyun sewu badhe nyun pirsa. Tembung upama kenek balik neng sing takon iki kiai gek rodok malati. Aja kok apusi. Assalamualaikum. Upama lho Bu niki tembung upama. Garwa jenengan bojo sampeyan wonge mricit, sregep salat, sregep jamaah, sregep neng masjid. Ngoten ati sampeyan nggih ayem. Kuping murungokno ya. Assalamualaikum. Upama lho Bu bojo sampeyan, anak sampeyan, mantu sampeyan, putu sampeyan kapan bar maghrib bar ngisak macak mricit nganggo lenga wangi terus nongkrong ning kafe gek mulih-mulih ke jam 2 bengi atimu seneng apa senep? Kupingmu rungokno. Wis ora usah angel-angel saiki. Muga-muga barokah. Allahumma Assalamualaikum. Nomor kalih tiang mriki niki lek enten tanggane susah ngoten ya melok susah apa malah marem. Ayo ngapusana kowe. Kowe pomo disambati tanggamu, disambati tanggamu, ngono kek kesusahane ya melok susah. Mbel. Ayo sakniki ini perkara misi saya satu hari ini malam niki dosa di ngapura. Allahumma lantarane salat sing tenanan nyun sewu lek eneng masalah dijabel karo Gusti nyun sewu lek kok omong melok susah mbel alah iya lho yu aku ya melok susah wonge mulih rasa ka ayo wis kuwi latihane kaya ngono kuwi. Assalamualaikum. Wong urip mesti tahu susah, tahu kena masalah. Lek sampeyan susah eneng masalah eneng kepenginan napa mawon. Nyun sewu kok sambat wong liya, sambat tangga, disyukurne kowe. Padha karo ngeler wirang, percaya karemu ra karemu. Sambato ning sapa? Sambato karo sing ngekeki masalah. Urip niki kabeh nek Gusti Allah. Niku lek wong sing iman, nggih. Nggih. Carane pripun iki? Meneng mlebu masjid, mlebu musala lek rada ade masjid ning omah, wirid zikir ndonga sing tenanan. Sak isomu. Isone subhanallah ya subhanallah, isone maca Fatihah ya iso maca Fatihah. Isone maca napa nyuwun kalih Gusti Allah sing tenanan. Nggih. Utawa sing ndek masalah berat-berat sing ndek cita-cita urung tercapai. Ora usah sambat liya. Lah ndek cita-cita kok malah diomongne tangga. Kuwi padha karo wong ndeleki plemateng, aku arep ngerah plemateng kae engko bengi disiki tanggamu kaya caramu. Sambat karo Gusti. Daya mawon, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa sing ora hafal Fatihah wong sakmene kaya niki? Sedaya mawon hafal nggih? Nyun sewu, kula ijazahan pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kunta lamun ana sapa sira fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan awukos den utawa sejo kabirin kang gedhe wa ngadimin lan kang agung.
Fakro mongko maca sira Fatihatal kitab ping Fatihah kitab Al-Qur'an kathiron kelawan akeh ping pira sak sirmu. Biasa bar salat fardu ping 3 ndongakne anak putu, lek rada duwe hajat ya ping 7, lek sajake hajate tenanan kebutuhane ya ping 21, lek sajake rada apa ya ping 49. Lek sajake sampean ya nemen tenan pengin tenan ping 77, lek abot-abote tenan ping 99. Wa idza wasalta lan lamun tumeka sapa sira ilayati maring ayat iya kana mung panjenengan nak butuh kula nyembah wa iya kana mung panjenengan nasta'inu kula nyuwun pitulung fakarir mongko bulan balena sapa sira salasan wing ping 3 pamakbulun insyaallah tinampi bidznillah kelawan idine Gusti Allah. Allahumma sapa sing ora hafal Fatihah penak mawon wis pokoke maca Fatihah kapan teko iya kana butuh wa iya kana nasta'in di bulan baleni 3 karo batin. Duh Gusti kula panjenengan paringi sehat, anak kula panjenengan paringi pendamelan sing barokah, anak kula panjenengan paringi jodoh sing soleh, sing solihah. Allahumma to jajalene sing anake angel-angel rabi kuwi. Engko bengine bar salat hajat, bar salat tahajud ngoten ning masjid wa ning omah meneng ngoten maca Fatihah ping 99. Tekan subuh yo. Iya kana butuh iya kana. Balen-baleni insyaallah uripmu tentrem. Allahumma lah kok sampeyan kok malah tambat tangga eleh ya rasa ngono kuwi bodohane bodoh apal bendina apalane ya ngono kuwi ora usah tak warai kowe. Muga-muga sedaya niki wong sing sedaya imane kuat. Allahumma nggih, Mbah Lurah sampean Pak Cari kok sampean dipegeli rakyat aja kok lawan. Wacana Fatihah kok omah. Sinal Fatihah. Wis apik dhewe. Ngono ae. Bojomu nesu ngono wis aja anu. Wacana Fatihah karo tuwapuken dhuwit cangkeme ora meneng. Allahumma sholli ala Muhammad. Daya mawon, nggih. Nggih. Ati lho ditata jaman kaya ngenten iki ati ditata nyun sewu. Ingkang nomor kalih mugi-mugi jamaah sedaya dipun agengaken lan dipun kiyataken ngilmu pangertosanipun. Allahumma ngilmu penting napa mboten? Pak Ustadz, Pak Guru tukang mulang penting mboten? Pak Yai nyuwun sewu sing ngekeki tuntunan ngilmu agama penting mboten? Wong sepuh-sepuh sing nuntun tata krama penting mboten? Mbah Mudin sing tukang ngurusi sembarang kalir agama penting mboten? Lek wong pulung, lek wong patek urung anggap siji ngilmu penting, tukang mulang madrasah pondok penting, sekolahan penting, wong sepuh-sepuh Pak Yai Mbah Mudin urung kok anggap penting. Desa kene aja ngarep-ngarep tentrem. Assalamualaikum. Mudin penting ora? Nyun sewu maring caos pangertosan Mbah Lurah. Jabatan pertama yang diberikan oleh para wali di Pulau Jawa ini untuk di desa bukan kepala desa, tapi langsung Imamuddin, pemimpin agama. Ini pemimpin paling sakral. Uang kok ngeting mudin ngati-ngati didisik nih kowe. Utawa ditenono mah kowe. Lah kuwi asistene malaikat Israil lho. Aku ora kenal mudine sapa ora kenal. Sing penting kula ndudoi nggih. Mriki sosok nggih tasih enten wong mati ngoten nggih tasih enten. Tasih enten nggih. Mriki lek enten wong sedo sing ngurusi nggih Mbah Mudin. Lek desa sing ora cetha ngaturi Mbah Mudin ki mosok. Lah kok kur katokan cekak karo kausan singlet krungu siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah ngaturi Mbah Mudin arek kur Din gayamu teko. Wah kewalat kowe desamu ora bakal tentrem. Krungu ora tak omongi udan. Nggih. Nyun sewu, ya lek ora iso diwarai Kiai Kasanun. Assalamualaikum Mbah Mudin, nyun sewu sisuta katimbalan marak sowan ingkang Maha Kuwasa Gusti Allah. Kawula dipun utus lingkungan panjenengan kapurih ngrukti mayit sak cekapipun. Penak napa mboten? Kaya kopiahan, sarungan apa klamben sing mening celononan. Kek nyun sewu lho Mbah Mudin, niki wau dibetani seskalih. Soale mangko cari wis tak tampa loro. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong tua-tua penting mboten? Lek ning patik, lek pengin desamu tentrem ayem, lek kene jek ning wong sepuh mulyakno, terutama wong tuane dhewe.
Lah mbok bodho tanpa ngilmu, melarat tanpa bondo, ala tanpa rupa mergo wis tuwa. Wajib kok mulyane. Kula niki mumpung sura tak begenahne tenan, bersih desa. Nggih. Sapa sing sembrono karo wong sepuh-sepuh, uripmu ora bakal mencorong kowe kualat kowe. Nggih. Lah sapa sore mang getaki mboke mang. Lah aku lewat wong tuwek ditata dikandhani anak angel ngono. Aku ya mandeg medun majlur. Sajake sing ngomong kuwi lek tuwek malah angel ditata kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Daya mawon nggih. Pak Yai, Pak Ustadz penting napa mboten? Nyun sewu lek cara mriki riyaya bodho ngoten niku nggih bodho sejarah ten kene Mbah tiang-tiang sepuh Mbah Yai ngoten. Nggo gawan. Nggo weneng ya ora memper. Lah setahun pisan iki wong tuweke mboyo diparani iki ya kiai ini. Mulih ke Jakarta jarene arep sowan kare wong sepuh-sepuh. Yo teko kene kur pamer HP. Nggonku ya bodho sejarah nggonku lah aku ya kiai yo. Oh sepuh. Bodhoe wong sak RT wong 31 omah ya ibu-ibu muslimat ngene. Assalamualaikum. Salam aku ya berarti aku ya cek diajeni aku alhamdulillah. Ngono ki kok ketuane ning ngarep karo nyangking kresek ngono. Wah, lah bareng tak delok ki lha wong sak RT lho nyanggone kiai lah kok nggawa gula ki 2 kilo. Aku ya alhamdulillah. Iya trek aku ra ngilang-ilane ditambahi roti Mona lho sitok. Yo aku ya tiap. Lah ngajeni wong tuwek setahun pisan ya ngono ya. Aku ya monggo Bu pinarak aku ya ngono. Lah kok ngono kuwi 31 wong mburine iki bocah cilik-cilik umur 2 tahun 3 tahun. Lah kok cah 18 ya. Aku ya mak teratap ngono aku. Aku ki remangsa aku ya ndak didosa karo cah cilik-cilik kaya padha rene. Ayo le padha anu, leh teko nggon kuwi tolane. Ning nggon kuwi ning setengah jam. Lah mosok jajan nang meja entek resi. Lah ngono kuwi lho, sing dosa kuwi ya sing ngampak ngono kuwi ya. Lah ngono iki terus anak iki masa sing umur 2 tahun lah kok ana sing mengkruk meja barang. Yo aku. Lah dadak nyungeblok ni rodong. Aku ya innalillahi wa inna rajiun. Gula 2 kilo ngijoli rodong sitok aku ya. Alah, gombal ya aku ngono. Ngono ki ibune ki ya nyuweneni anake karo. Oh, aku kan kiai sabar pol. Aja nduk, tre ya bocah cilik ya bene, aja kok seneni. Aku ya ngono. Batin ya kaya tak ketak-ketak kaya ini. Ngarep bodoh lek dadak ya kaya mboke. Ngono. Assalamualaikum. Neng nggonku ning setengah jam jajane entek terus pamit. Pak Yai anggen kula silaturahmi ngabekta nyun pandonga sampun cekap ugi sampun kangsil gek nyun tambah donga pangestu kepareng nyun pamit. Lah aku kan Kiai Wicaksana Pol. Ya tak dongake ya nduk tak dongakne banyu mili aku. Mangkat selamat ning dalan selamat teko omah kabeh pinaringan selamat wilujeng. Amin. Ibu-ibu lek mulih banter mergo ya rada isin jajane entek. Lah mosok anake cah 18 lha kok malah maju ning nggon aku ini. Gek plorok ngono. Nyapole aku ngono. Aku ya terus paham, iya njaluk sangu. Gek ibu-ibu muslimah sing jek nom-nom iki arep bodho Pak Lurah politik. Anake iki ditukokne tas ning kalungane karo candone urane. Gek iki omong apa lho ya aku ngono. Ah untung aku iki kiai sugih kaya ya luman. Iya, penting kok. Ngono ki nyun sewu, mlane ya nyun ngapunten. Arep bodho lek tangga kula iki nyangoni cah cilik-cilik rak 5.000, kekeki 10.000. Eleh lek ning gone Kiai Kasanun, Kiai Luman. 20 aku ngromo. 20 aku ngirokne nyang BRI kono ngampe 2 kebo ta ngono. Santai aja tuh. Mulakno nyun sewu, nyapa Yai Kasanun iki nyun sewu, Pak.
Dari 450 dosen karyawan IAIN sekarang ini, tidak ada yang masuk sebelum saya. Profesor-profesornya kabeh mahasiswa saya. Baturku entek terakhir kemarin ke Profesor Maryam, Dr. Rodi Makmun, Dr. Andes Rondon Saputra, waris agung peburu mati boten. Kayak aku brengosku sik nyeleki palanya. Lang kene iki lang trek Kiai Loman lho aku. Ngono wong lek trep pengin rezekimu tekan tuwekku tok, tekan tuwek sehat ae. Loman. Insyaallah kuwi tenan kuwi pokoke sampean Loman Pak Lurah, sampean magang dadi nek. Ngono lho ngono lho. Omongi kowe ning lek mlecing hati-hati. Lah kono karo bunyairan ya trilungi cah sitoke sak amplop 20.000. Bocah saiki cilik-cilik umur 3 tahun iki gledis-gledis. Wis seruh duit. Lah mosok teko ngemper kare bodo dibuka. Tak incenge. Dek kaget wong ning tanggaku sangune kur 5.000 ning gone Kiai Kasanan kok 20. Dek bengok bareng donga. Yo, kiyaine sultan ngene. Alhamdulillah le aku ngono. Dongakno sugih aku ngono. Mulane aku tambah sugih, tambah tuwek ngono. Mulane nyun sewu, sedaya mawon sing dadi wong Loman, nggih. Insyaallah aja mlecing-mlecing bundokan. Lah ngono ki ya urung mulih. Dek iki mepet ning masjid lor masjid kae. Lah kok ndonga bareng-bareng. Muga-muga bodho ngarep Mbah Nun cek urip. Arek ngono ta. Iya ngene ta. Mulane aku ki dikabarne bolak-balik mati ora mati wong. Didongakne cah cilik-cilik kuwi ae. Muga-muga iki sing rawuh iki sedaya kabeh tak dongakne wong Loman daya mawon nggih. Assalamualaikum. Lek kene urung nganggep wong sepuh-sepuh termasuk kiai, termasuk Mbah Mudin, termasuk ustad niku wong sing penting. Jangan diharapkan desamu tentrem. Assalamualaikum. Nyun sewu poso niku rak ya kathah to sak delok sing bodho ra poso mergo nyambut gawe abot. Bares mawon nggih to. Kuwi lek eneng kiai lek mangan utawa ngrokok cangkem aja turun dalan. Tak elingne tenan kuwi. Nggih. Nggih. Poso ora urusanmu karo Gusti Allah. Ning lek nyun sewu jek eneng wong sepuh, jek eneng kiai, jek eneng mudin. Lek tre urung iso ngempet ora iso ndeliko. Aja kok malah nyapo tres tak niati. Kuwi padha karo maneni Gusti Allah. Nggih. Dieling-eling daya mawon. Nggih. Kowe iki lek rasan-rasan, lek eneng mudin lurah lewat kuwi cangkemmu plasteren sikne. Aja banter-banter. Ngerti mboten? Kuwi lek pengin bersih desane daya mawon. Nggih. Lah perkara rasan-rasan hobimu kok terus nebare ra apa-apa. Tanggunganmu dhewe niku nggih. Ngilmu penting mboten? Lek wong kene urung nganggep ngilmu ki penting niku wae sedaya wong sing nularne ngilmu. Lek wong kene urung nganggep sekolah ngilmu ki penting, aja karep-arep desamu maju. Nyun sewu putrane ra nggih padha di sekolahne nggih. Padha di madrasahne, di pondokne, di kuliahne ngoten nggih. Alhamdulillah wis padha le ijazah. Ngilmu wae penting. Wong mriki niki nggih pun enten busing syukuran, nyewa terop, nyewa sound system. Enak ngeten iki. Boleh wedhus, boleh sapi, syukuran, undangan wong sak desa apa wong separo desa apa ater-ater wong 20 RT mergo putrane tamat SD utawa MI ngoten nggih. Dereng enten. Blas. Lah sing cangkemmu kok omong ning ilmu penting mang piye? Ya elah iki mandak tamat MI ra ngono to. Mandak tamat SD ngoten to. Tak unggahne saiki wong kene ya usah ning syukuran sing kaya kula tekokne mergo putrane tamat SMP apa sanawiyah apa aliyah apa SMA apa SMK ngoten nggih dereng enten blas. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Wis tak bandingne mu corona. Bojo penting napa mboten? Tak tekoni bojo penting mboten? Lek kuwi rasah tak buktekne. Kene iki janji oleh anak mantu oleh bojo kabeh padha syukuran. Nggih mboten? Brokoan ya ora? Merupian-rupian mantu perang-perang dina undangan. Nggih mboten? Nonjok-nonjok ya ora?
Nyun sewu lagek pitung mantene wis bro. Arep ijab manten bro ko. Temu manten bro ko. Wis bar ule-ule gawe jenang bubur bro ko. Selapan dino bro. Mulakno dadi bojo sing barokah. Tandane barokah napa iki? Rabi lho mbiyen bodoh gablek apa tak tekoni kowe. Ganteng ya ora patek, ayu ya ora patek. Iya to? Sugih ya ora patek, nyun sewu. Ning mergo kok brokoi alhamdulillah dadi garwa sing baro. Mangkat rabi ra nggawa apa-apa, anak lair iso gawe omah, alhamdulillah. Anake lekas iso numpak motor wayahe sekolah ya iso nukokke kepara turah-turah. Gek bojo iki lek jenenge bojo sing barokah yo tenan, rezeki tambah kathah. Allahumma nyun sewu, gek bojo iki lek barokah tenan tekan tuwek ini malah biyuh, malah ketok ganteng, ketok ayu ngangeni. Ngono lek tandane bojo barokah. Domongi reno. Lah aku lho ngene iki tuwek meh 70, yahe niki wis di WA ping 6 rek. Hae tak wacane lho WA-ne iki, ra percaya, bunyai. Ya, Kong pun kondur. Urung aku yo ngono. Empun supe lho berkate apa iki karepe iki. Musuh kiai cerdas ki angel tenan kowe. Assalamualaikum. Sampeyan lek bojone lunga ngoten ya sampean WA, sampean SMS ngoten. Lah kowe iki tre bojo gregetne kok treno. Ayo engko rak sampean WA lek bojo sampean pas wayah lunga nyang luar kota, Pak piye selancar. Ngono gek dadae ora usah jajan Rita ngono. Wong lanang tambah bingung tambah golek jajan. Ngoten lho, aja kok meneng ae. Mulih karepmu ra karepmu. Oh ngati-ati kowe bojomu iso disaut jaran tenan kowe. Muga-muga kula dongake sedaya barokah wilujeng. Allahumma gek ngilmu wae nggih penting. Lah kok ndekne wong slametan blas. Maaf nyun ngapunten, kula terpaksa rodok pamer. Kula niki sekolah, kula iki kan ora wong cerdas. Ora wong cerdas blas aku. Lek sekolahe tau rodok suwi, kula sekolah ya mulai SD sampai S3 nyun sewu. Kula urung tau oleh ranking 1 neblas aku. Tenan sak urip urung tau aku, lha aku wong ora cerdas. Biyen jaman ning Al Islam jurusan niku kula nate ning sanawiyah ke oleh ranking 2 ning marem kurang. Ning nyun sewu. Remangsaku aku iki dikeki ngilmu sing barokah, ngilmu sing berkat. Lah aku ora tau lho tekan tuwek ini kok ngempiti map golek gayan tretekan nglamar blas aku. Lha aku leh ngilmu barokah reno. Begitu mulih ke pondok, mulih sarjana S1 kabeh pondok, kabeh sekolah niki kepalane bodho nglamar ning nggon aku. Nyun tulung Pak Kasanun mucal nggen kula ngono. Dewan semono. Mergo traya cek arang wong sekolah. Kula mulang ning Al Islam jurusan, mulang ning Mawadah Coper ning Al Islamiyah Bundrang mulang seminggu tuh ora tau. Lagek mulang urung oleh 2 tahun nih. Kula disurati dari YN Surabaya. Rektor lewat kabag kepegawaian. Sing nggawa jenenge Pak Kaji Saihu wonge saiki sik urip. Urung mati wonge. Ning pun pensiun ning pojokan alun-alun Ponorogo. Surati bareng tak buka. Kalau saudara ada minat, ada lowongan dosen bahasa Arab. Alhamdulillah kula namung titip fotokopian ijazah. Terus kula dikei SK. Kayak tekan saiki batu bodho entek mati aku urung oleh pensiun. Gek nyun sewu lho, gek ora tek pinter itake kowe lek tak dudahi bayarku ora ngiler saiki. Yo, lek ya kur mulang kita marang kadhe bayar iki ben sasi luwih 20 juta lho bayang. Yo ado lek karo bojomu ado. Assalamualaikum. Ceritane singkat, kula niku mbiyen belajar ngaji alibakta niku nyun sewu. Mboten ten pondok, mboten ten diniyah, mboten TPQ kaya cah saiki. Kula namung ning Langgar Angkring Kiai sandinggen kula. Ngangge kitab jenenge Turutan. Wong mriki kenal Turutan mboten? Juz amma juz 3 dosa sing ning alibakta Ijran niku kula ki katam. Kula ki nyun sewu rada setengah hafal. Lah jenenge mbok kula wong desa kisah-kisah.
Lah kok mbeleh pitik gawe sego gurih. Tidak nimbas kom tinding yang nanggar. Pak Yai kasanun katam turutan nyuwun barokah donga. Bare niku kula sregep ngaji sregep mondok mergo dislameti dibrokoi mbok. Tamat sanawiyah kula dibrokoi, tamat aliyah jurusan kula dibrokoi mbok terakhir kula tamat sarjana. Kula pun anak-anak. Rulik ndi rulike? Ora neng kene rulik Suryani sih. Nyun sewu. Nyun sewu. Nyun ngapunten. Kula dibrokoi mbok sarjana kula wis anak, maksud kula tak dudohi kancane anak kula mbarep kan kancane rulik. Dosen bahasa Inggris. Mbok dhek dibayar akeh malah metu cah piye gitu. Ah nyun sewu, nyun lho kuwi tukang ngarit kuwi. Ha iki mbiyen lek ora tak aja-aja kuliah wong ilmu ki penting ngono. Ya dadi cotok uwak mangan tletong atuh wae. Nah. Sowan tenggen kula niku nyuwun sewu tak omongi, sapimu pira aku ngono. Kowe anakmu kudu kuliah aku ngono. Ning masa bojone mantune bayar akeh dadi dosen metu gregene ya iki mulane. Goblok kok mulai. Ah saya tamat itu. Lah ngono iki nyuwun sewu, kula wis anak-anak. Kula iki bar wisuda. Lah kok mbok ki ngeten. Le napa mbok ngaloro. Mergo kula iso mah dhewe. Lah teng napa lho kowe jerene bar sudah. Tak brokoi ngene. Ayo tantan jenenge brokoan iki barokah niki nyuwun sewu. Niki nyuwun sewu diseseni para wali sedaya. Ketoke kur bersih desa kaya ngeten. Neng nek iki dilakoni lahir batin tansaya mencorong. Allahumma lek ora ya klotuko ae mboten tak omongi kuwi. Daya mawon nggih. Ini dalam pendidikan namanya memberi motivasi, Pak. Ngekei motivasi, bocah munggah kelas kok selameti, tamat SD, MI kok selameti, kok undang nih wong tanggamu sesuk sekolah mesti mempeng sampai tuwa. Mula dadi bocah sing barokah. Nggih, damawan nggih. Nyun sewu pokok kene sik gelem, pokoke maksud kula pokok wong bocah kene sik gelem sekolah, sik gelem mondok, dijamin masa depan patik akan menjadi mencorong seperti bulan purnama. Allahumma mbuh carane piye pokoke kabeh kudu sekolah kudu mondok nggih perkara dadine serahno karo Gusti Allah kaya wong tani lho wong tani gene ra nandur to nggih mboten ya padha karo ndek anak kuwi sekolahne kuwi ya kewajiban nandur jagung ya meneng kok ulurne bar ya kok uruki mula wae ngelepi ya lepono wae ngrabuk ya rabukono kuwi kewajibane wong tani wae ndangen ya ndangen nek bar kuwi tinggalan mulih perkara modote jagung aja kok pikir kowe. Ora demen butak ndasmu ngonoan. Lah anake sing penting kok pakani, kok sekolahne, kok rabekne. Perkara dadine sing nata Gusti urip dangan dolek ngoten nggih. Muga-muga tambah berkah. Ingkang nomor setunggal dipun kiyataken imanipun, ingkang nomor kalih dipun kiyataken ngilmu pangertosanipun. Ingkang terakhir meh wangsul kula niki mugi-mugi jamaah sedaya nyun sewu dipun kiyataken akhlak pakertinipun. Tumindakipun kula wau masak apik-apike menungso wong sing dawa ngumure. Assalamualaikum. Alhamdulillah merebut tahun suro niki tahun 1447 berarti awake dhewe kan ditambahi umur dawa. Alhamdulillah. Neng aja kur dawa umurmu, neng khasuna amalu tumindake becik. Pun ini ora usah dawa. Akhlak karakter watak tumindak tenggene tiyang sepuh. Wau pun kula aturke sedaya nggih. Nggih. Sing sik titipi wong tuwa ngopeni putra jenengan openi sak kekuatanmu. Nggih. Abot pol tak akoni. Aku men ora kuat. Kula niki pas mbok sik sugeng mawon sing ngopeni Mbak Yu. Mergo kula ya rona-rono ae. Ngono. Nek perkara ragat kabeh kok aku ya. Ngono kuwi. Nyun sewu ngopeni wong tuwek niku abot napa mboten? Pol abot. Lek ora sabar tenan ora iso kuwi tak mon. Mosok diopeni setahun utawa ya diumbahne wis sembarang diopeni. Gek putrane iki ana sing ning Jakarta ke sitok. Mulih setahun pisan ki nukokne klambi sitok. Bodohe janjene wong sejarah kabeh diomong.
iki lek nukokne anakku sing ning Jakarta. Dadi sing ning ngopeni ning omah bendina kok tekleh iki ora sabar. Ben wong tuwa jane karepe mboten ngoten, karepe kur arep mamirne anake ning Jakarta niku sukses. Aja salah tampa, nggih. Ning jane ya cegeh tenan ya. Ora ke bendina lek ngopeni mulih pisan ngono ke. Nukokne klambi janjene wong sejarah ya diomongi. Ki lek nukokne anakku kon Jakarta. Ya sing pun insyaallah tambah barokah. Allahumma akhlak yang kedua terhadap pemimpin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ratan halus penting mboten? Omah apik penting mboten? Kendaraan mending kaya Pajero nek iku kae penting ora? Penting. Penting. Nyun sewu duit akeh penting mboten? Lek sampeyan pengen oleh donya, nyun sewu rezekimu gampang. Nyun sewu kene pembangunan terus. Sinten mawon sing mimpin niki akhlak betul. Niku jenengan mulyakne, jenengan hormati. Hati-hati. Nggih. Nggih. Gek pemimpin ki sing cilik dhewe lek ning lingkungan kene kan jenenge RT ya ta. Ndure RT ndure RW kami, ndure kami tuwa lu, ndure lurah ca, ndure camat bu, ndure bupati ndure gubernur ratu presiden niki wakiling Gusti Allah niki ngilmu sejati. Dadi sing didadekne pemimpin niku pilihaning Gusti Allah. Lek kur nyun sewu dum-duman duit kuwi cara Quran nyun sewu. Lek wis didadi pemimpin niku sing milih Gusti Allah. Mula wong kok nganti gething apa neh musuhi pemimpin. Dilaknati karo Kanjeng Nabi kangelan lemu nata donya, lemu golek ekonomi kangelan. Dadi sampeyan iki RT iki padha karo ratu, padha karo Pak Prabowo lho. Piye to? Ora percaya to sampean. Ya ora bener jegikis to. Cangkemmu ra tak omongi ra padha ngono ya. Assalamualaikum. Ayo tak tekoni RT, gayane akeh napa mboten? Akeh pol karo presidene akeh RT lho tak omong ngono. Nggih mboten. Apa ning RT kok presiden kok perintah bareng. Turut ngomah ngono. Lah pre kuwi RT dilakoni. Masa nyun sewu jing malam Senin. Sesuk Senin apa? Jing malam Senin Legi diaturi tindak dateng balik teng lapangan mergi ajeng enten pengajian bersih dusun. Peh sing ngaturi RT nyepelek ning ngetne ora. Malah dolanan HP karo anake. Nyun sewu, RT kene kan sabare pol. Ngono, nyun sewu. RT niki lek enten patik mriki bengkoke manggone enten pundi? Lah. Mosok riki mboten enten bengkoke ta? Mboten enten. Loh, lah Pak Camat Pak Lurah purung tau ngumumne sosialisasi undang-undang terakhir yang ngatur bengkok RT dereng diumumne. Dereng. Mula bengi iki tak umumne. Ben bodho roh. Kabeh bare RT ki bengkoke ratan ngalor ngidul lho. Ngomong ora ae. Matamu ngetno. Kuwi bengkok RT ya ora. Nggih mboten? Kalau tandurane umbul-umbul karo gendera. Ayo we, ayo sepelekno we. Gayane pirang-pirang. Nggih mboten? Nampa SK gayan pirang-pirang bengkoke ratan, sepelekno kualat we. Pangan melarat we, nyun sewu. Lah mosok diomongi ati Bu wingi ngalem Senin Legi diaturi tindak lapangan pergi ajeng enten pengaosan bersih desa. Mak peh sing ngomong RT ngene ora terus RT niki pamit pun nggih Bu lek nyauri yo lah. RT ki mulih tamono nelongso alah dadi pejabat ae. Mulih ki iso klunuh. Karo mblenyoki bengkoke wae. Ngono kuwi.
Sumpah sampean ngundang Ikdam ora serem iki lho ta. Iya toh? Oh. Diapusi pong kowe. Aku yang delok nang YouTube ya lah. Wong assalamualaikum. Assalamualaikum. RT iki tak wong ngono, nyun sewu mulai karo kuno-kuno nelongso alah perintah kok ya ora digawe. Lah wong nyun sewu kur paribasan wong wedok sing nyepelek niki. Mosok RT ini seminggu ora ketoke. Nanti RT kono mah. Mandak raine RT perintah. Nyun sewu tak lunggone, kek nganti sampean tenan, kaya ngoten tenan. Nyang RT wani kaya ngoten, disumpah nganti tekan nganti tenan, disumpahi karo Kanjeng Nabi. Nganti tekan tuwek kowe ora iso tuku ali-ali. Khosirat dunya, pangan melarat. Sakniki mumpung sura, cocokan ngilmu Jawa. Assalamualaikum. Neng patik mriki nggih enten wonge sing pokoke salah bener, apik elek, butuhe kudu njrengkel ge angel ditata ngoten nggih enten. Titenono wong ki ngono ki biasane golek ekonomi angel. Wis to, tenan namdir jagung lek mentil-mentil. Ngingu wedhus lho 7 taun ora manak. Lah manak piye wedhus lanang kok manake. Kula dongake barokah wilujeng. Muga-muga niki gampang ditata, nggih. Kene yo eneng program pemerintah bansos ngoten nika. Eneng sosok eneng sing oleh beras, sosok oleh ndok, sosok oleh duit ngoten nika nggih. Kuwi tak omongi, aku masih tuwek pejabat negara, Dul. Aku ngerti aturan. Lek sing bansos kuwi catatannya kan dari pusat. Teko desa iki dadi catatan. Dalam istilahnya namanya by name by address. Nama dan alamat orang yang menerima bansos harus betul-betul benar dipastikan. Gek mergo catetane kok Jakarta kuwi sosoke kleru wong rada sugih. Sing marai geger nek ya kuwi to. Kami tuwa bayan lurah cari ra ngerti jawane. Lah kok mosok kami tuwa gara-gara bansos iki. Lah kok ning pertelon dulkune tindek. Wo, mandek apa lah. Jajak tak takon aku ngono. Sing oleh bantuan ki wong sugih-sugih kaya duluramu. Apa wong ra duwe kaya baraku lho. Yo, kami tuwa kaya didodok tenan. Lek cara aku kami tuwa tak tapuk Pak Plik. Nyun sewu. Lho, nyun sewu apa mesti pemimpin ki bener iki? Mboten mesti. Ning lek eneng ora benere sepisan aja kok lokne ning ngarepe wong akeh, nomor loro aja kok cegat ning ratan. Apa nek kok siarkan secara media sosial. Dosa sampean. Moro nyang omah, boleh. Le, mergo kami tune rak nom-nom to saiki piye. Le, aku ki saiki tuwek lho, Le, gek ya rada ringkih. Lek eneng bantuan ya katutno to, Ngger. Engko mesti lek eneng bantuan liyane mesti enten catatan-catatan sing niki ditatur. Lah lek upama kena didum nyang lurah iki didum padha tak ngono. Ning kuwi lek ngantek didum padha wong sugih-sugih oleh mlebu penjara lek ora cocok karo catatan. Ngoten lho nggih. Kula dongakne wong patik kabeh ora oleh bantuan. Lah sampeyan iki tak dongakne sugih lho. Lah nyapa wis sugih arekno. Lek eneng bantuane kabeh ngaku melarat, ya ora? Nggih mboten? Lah iya ngono wae. Ngono wae, mulakno nyun sewu kula dongake sugih sedaya. Muga-muga ya upama oleh bantuan ya padha sing lancar. Allahumma pemimpin itu perlu sedaya nggih. Nggih. Nyun sewu aku ora kenal lurahe sapa nyun sewu. Kok sampeyan ngrasani lurah kok tenanan geting tenanan. Kok anakmu pas wayah ngandut meteng, lahir putumu guwing. Ayo to lek trek kowe ora percaya tenan kuwi. Sasi surah genahne tenan. Aja nganti rena-rena. Nggih. Kuwi sing milih Gusti Allah ben gampang. Assalamualaikum, Bu. Upama lho panjenengan kagungan kalung gedhi, demen mboten? Gelang gedhi, demen mboten? Ali-ali mlenor-mlenor, demen ora? Omah apik, montor apik, mobil apik, bojo sampean penghasilane akeh. Sampean remen mboten? Lek demen kaya ngoten tak dudohi tenan.
pemimpin sejatine pemimpin iki jane bojo. Diomongi. Mulakno kowe lah mbok nyambut gawe esuk sore awan bengi bendina yang pengajian yang simaan. Esuk kok nggih sore kok nggih esuk sikil kok nggih ndas kok nggih sikil. Ning leng wong wedok nyepelekni utawa maneni karo wong lanang. Rejeki panggah kesit. Meneng ae kowe sikne. Nah, assalamualaikum. Lah ngene iki ya ning sing rada tuwek ya denger-denger alah nun aku cethuk kowe lagi saiki. Sapa sing gaene nyente-nyente nyang bola. Lek kowe demen uripmu kangelan yo. Bojomu iki bendina remehno gek paidonen. Uripmu tak jamin kangelan kowe. Neng lek kowe pengin uripmu penak nyun sewu, rezekimu kudu. Bojomu lho mulyakno ajen ana sing tenan. Lah wong lanang kur maite, alah wong lanang ra jegos apa ora godak. Ngono e, alah wong lanange malih lemes ini. Iya to Bu, wong tre aku ya wis ora iso ya golek rambanan dhewe. Maju lo dhewe, gek ya nimpalo dhewe. Ha cilaka to kowe? Nggih mboten? Pas wayah nimpal sluwe tak sapi ndasmu kuwi lho. Mulana kula dongake mulana. Ayo bendina ning pengajian, nggih. Bendina awake dhewe ngomongne agama lek nyeng wong lanang sik kowe nyepelekne. Eleh ora oleh swarga bodohan. Nggih. Nah ngono lho. Kowe engko bagiamu ning dhewe. Assalamualaikum. Mulana nyun sewu Bu, nggih. Lah aku kan bar ngaji kok Tuban. Malam napa nika teng Tuban mulai teko omah subuh. Lah kok ene wong wedoke tak omong ngene. Gek masa to iki mandak ngapi bojo marai sugih. Yuh aku ya puwegel lho. Lah kowe apa pengen ro lho Nduk contone wong wedok ngabukti ngepeki wong lanang iso sugih. Lah kok wonge malah meten. Nggih sinten man dodohi tiyange. Nyang nggonku Nduk Ponorogo bojoku aku ngono. Bunyai kasanune peh ya Allah. Tenan kuwi lek nyang aku lek ngajeni lek ngrumat lek ngopeni tak omong ngono gek dasare wong iki ya wis ayu. Gek ya lem. Alah ngaji enom iki tak ngono. Beh, ngaji enom tenan. Kula niki kan ben subuh bar subuh mesti ngaji kitab. Kula bar ngaji kitab medun ka masjid jam 5:30. Saya jam 6 kurang seperempat ngoten mergo salah absen ning Yayen. Ngoten niku. Kula karo ngempet kitab ngono mulai. Teko ngomah mesti papak kopi. Oh lek ngomong penak, zaman sik enom Mas kopine. Saiki putune akeh malih kung. Weh, lah apa nyun sewu lek wong sing lanang ngerti tenan, kopi segelas niki nilai lho bukan harga, nilainya yuh besar pol. Ngene iki kok iso digawe wong wedok sing salihah tenan. Lah sosok bubuk gula yo entek, ya to Bu? Gek sosok gas yo telas, nggih mboten. Gek wong wedok niku ora kok mbendina ki semangat awake sehat pengin masak mboten sosok yo lungkrah rasa-rasan nggih ta Bu. Ning kula delok lho saja ibu-ibu pati iki bendina Mas yo kesel kaya ngapa wong tra yo ibu-ibu salihah bendina yo masak nggih ta. Lah ngono kuwi aku yo tak hargai yo. Oh jenenge wong lanang sik lagi medun kok masjid sik peteng med lah kok cepake kopi. Langsung aku tak regani tenan. Langsung kopiah tak centelne serban sampene sarung klambi salin, kopi tak ombe seruput rokok tak kebul. Mergo diajeni bojo kula niki semangat kula. Jan tenan. Mulai jam 6 met kula nyambut gawe mempeng, ora tau leren kula niki dina-dina uta. Mergo diajeni bojo nyun sewu wong wedok lek pinter ngajeni bojo aku nyambut kae ngantek yahene tekan kene urung turu remasamu dolan apa piye aku rene iki piye lho sampean ora ngerti to prepring ora ngerti prepring persiapannya Bunyai setiap hari iki ndelok esuk sore ndelok jadwal esuk wau kula ngaji ning Magetan nyun sewu kapan abahe engko ngaji rene ageme iki sarunge iki jame iki kopiahe iki ngoten dicepakne sitok-sitok. Lah wong kasanun ki sapa?
Ngono ta, mulakno mergo bojoe ngajeni, ya Allah jenenge rezeki tamu. Allah. Yo aku. Mergo aku ya serke. Lah jenenge rekening bank iki tak omong ning pira aku sampe rapal. Ana jenenge BRI apa neh jenenge? Kabeh iki mergo kula diajeni bojo tak berukne beruk. Lampu gas iki rantek-entek. Assalamualaikum. Kabeh tak berukne beruk saenenge donya buku rekening tak kon nggawa kono kabeh. Blas kula ora tau mbukae ora tau. Ngene iki sing tak gawa lek aku kur ATM tok. Lek butuh solar piye? Assalamualaikum. Lek ibu-ibu iso ngarjeni garwa ngopeni garwa sing tenan niki akhlak sing paling penting. Lah mendak ditekoni Pak Lurah, Bu, badhe tindak pundi? Ditekoni sak kecap karo Pak Lurah lek nyauri 70 meter. Wong edo-edo iki. Lah mosok esuk-esuk macak mening dina akad arep muslimatan gek bojo tekon. Ora lho Bu, kowe meng jek esuk wis macak mening jajan. Nyapa takon-takon. Nyangoni ye. Wah, cara bojoku tak untingi kok pucuk tekan ngepok wae. Engko Bu, bolak-balik pengajian ben dinten garwane iso diopeni sing apik nggih. Garwa jenengan rak kathah sing mboten teng pengajian to dalu niki. Kesel nyambut gawe ngantuk. Engko lek nggugah teko ngomahke sing penak, oleh jajan ngono kuwi bener. Kuwi engko karo mulih lek trek kurang tuku jajan kono. Lek nggugah sing penak. Pak, ya, Beb. Tak bangun dong. Ini loh jajan dari pengajian sakmit. Ngono. Alangku wong lanang tangi, oh betul. Lah ora peh bar kok pengajian nggih wong lanang kesel-kesel turu mergo sambet gawe sawan utuh. Lah mosok gugah bojo karo disimpar, tangi batang ae lah ngono ya. Lah kalau wong ya teko ae. Ngono ya. Gaya mawon, nggih. Bu, jenengan pengen isto pokoke sampean nek pengen urip penak bojomu ya ajenono. Ngono lho, insyaallah wong lanang iki semangat nyambut gawe golek duit, golek rezeki lek diajeni wong putri. Ngoten lho nggih. Nggih. Dadi bojo sing baro. Nyun sewu, tangga penting mboten? Kabeh ya sik butuh tangga. Sosok ya ning wong mantu sunatan ya padha rewang ngoten nika. Lek mati ya padha nglayan rewang-rewangi ngoten nika. Alhamdulillah, tangga ki penting nggih. Alhamdulillah. Ngene iki lek jek ning wong mantu ngono ya padha ruwe wang pirang-pirang dina ngoten nika. Gek kon becek barang. Nggih. Gek dijak mbesan barang. Ragat. Wong yo kesel gek yo ragat upama tanggamu ki mantu gek kowe ndak diaturi ngono piye? Ayo ngomong ora apa-apa wae. Eleh wong lek nyun sewu. Siji niki lek trekene pengin bersih, pengin tentrem, nyun sewu. Pengin rejo ning tentrem tak balekne. Pengin tentrem ning rejo, dawuh Jeng Nabi kon padha hormat, kon padha apik karo tangga. Wis ta kowe mbok sugih sing kaya ngapa? Ning lek ora apik karo tangga, sepisan ora iso rejo, nomor loro gak iso tentrem. Betul? Betul nggih? Masih rada ora duwe ning lek apik karo tangga, insyaallah iso rejo gek ya tentrem. Allahumma nun sewu nggih. Mosok lah sing arep mantuke omah kulon kono lho kurang 2 sasi. Lah sing geger arek omah etan kono, krungu tanggane arep mantu, krungu tanggane arep mantu langsung adol wedhus. Dadak tuku ali-ali. Lah masa teko ndoto bae ndak diaturi. Lah kok nangis brebes. Toyo aku ke saiki wong ora kanggo. Yo, lah wong ragat gek ya keselok bodho demen. Kaya ngoten niku wong urip ning masyarakat, berarti tangga ki ya pen. Daya mawon, nggih.
Woi. Nalika lair sing jagong. Ayo muni tangga nek mulih. Nalika lair sing ngrubung. Dadi cah cilik ngrusui. Wayah sunatan sing repot. Wayah dadi manten sing remek. Mati jam 2 bengi sing mendam. Lek ndi roti jamuran ngehno. Iki mang wonge ya teko. Aku ngomong ki nganggo bukti. Wonge iki mang eneng sing teko mbah. Lah malem bodho lho wong patek iki ibu-ibu ki rak ya ora bodho ora nyang masjid ora tebir. Ning omahe nata meja, nata taplak. Nggih to? Nata rodong nepakne jajan. Lah kok ya ning syuting groget ning ngomongi anak wedok. Nduk, sesuk ki sik bodho sedina, rotine sing apik-apik aja kok tokne sik. Sumpah wonge eneng ki wong aku ning ora tak sebut aku kenal wonge. Ayo aja ngaku kowe. Lah anake iki sik kelas 2 SMA, kelas 2 aliyah ya sik utun ora ngerti. Lah teng napa lho Bu wong benjing ki bodho. Hus. Sesuk ki jek bodho sedina, sing sejarah ki sik tangga-tangga cedhek ki lho. Ora penting, ya ta? Eleh. Iki ta nggih cepakan kedulure kancane awake dhewe sing sugih-sugih ben patut. Ndelalah sing diarep-arep sing kancane dulure sugih kuwi ora teko. Ngantek bodho selawe dina lho saking melecinge wong roti jek utuh plasteran. Bareng bodho 29 dina dibuka lah dalah. Lah is bodho pengalaman kabeh ngono. Lah mosok rotine rada tengi lah kok nyepelekne tangga sing randhe. Mbok De, sampean roti rada tengi arep. Cekeken dhewe. Mugi-mugi Bu sedaya mawon hormat kalih tangga nggih. Nggih. Bodho dibantu nggih. Gek nyun sewu Bu, niki lek eneng wong mantu ya bodho rewang prang-prang dina ngoten nika. Gek ning patik kene iki lek jek eneng wong wedok uwayu, bojone wong sugih, wong mulya, sandangane ya apik-apik. Gek wong iki disawange ya penak ngono. Ngono ki lek tanggane mantu tiyang ngoten niku ken rewang adang ya. Mboten. Lah kon rewang napa? Penerima tamu ning ngarep ngono kae. Muwejeng ngono kae to. Kuwi persis karo Bunyai Kasanun. Iya, lah bojo ki wonge ya ayu pol. Dasare ya bojone wong ora eneng wong mantu sak desa nggon aku Bunyai kula ajeng mantu nyuwun tulung panjenengan kula aturi ken rewang isah-isah ora eneng. Mesti penerima tamu nomor 1 ning ngarep de. Mangkat ning mantene karo kula aku jasan mening. Dasar aku wong lanang sik sehat mlaku jejeg ngene. Aku yang ngono karo ngene, ana karo nggo bojo ayu ki mana. Dasare becik aku 2 juta. Nyapa wong sugih sak sirku. Krasa karepmu ra karepmu kowe. Tekoke wis keri, teko mantenane tak mono kursi ditata karo wong sing rewang ora duwe-duwe. Mangkok snack piringe wis ditata mending. Kene sing wong sugih teko ya. Tapi bejaku kan Bunyai Kasanun ya penerima tamu kaya Kiai Kasanun ning ngarep dhewe. Tak omong ngono kowe. Bojo kuwi kalunge sak cagak terop. Ben. Ngono kuwi wong sing tukang kene wong tukang pamer iki bodho ndak krasa tak nyek kaya ngono. Lah mosok kalunge dawa teko ngudel. Jane jilbabe ya dawa. Lah mosok kalunge dawa lah kok disampir ngene ya. Yo. Pamer. Krasa ya karepmu ra ya karepmu. Lah mosok lho aku wong lanang masih tuwek sehat mlaku ya jejeg. Lah mosok Bunyai Kasanun mangkat nyang mantinane mlaku pra miring. Krasa iki lho.
Wong tukang lah mosok gelang 26 tinggi kabeh. Dadi abot sih lho. Kaya ngono kuwi bodho pamer kaya ngono. Iya ta pamer tak sing penting rak ya rukun to nggih to. Lele marep pamer kapan lek tanggamu ora mantu jajal. Nggih mboten? Ya penting lho tangga mantu ya penting lek pengen reja kowe pengen tentrem nyun sewu. Kabeh padha sing rukun karo tangga. Ngoten lho nggih. Teko mantenan kabeh mening to kok. Malah muni ngene nyawe. Mantu kene iki mergo duduhane ali-ali karo ngono. Mantu kene iki lek ra tak tata, ra tak pikir, ra tak atur, ora dadi. Aku ndek bojone iki aku ya kiai kan ya isin. Ya tak getak ning ya lirih nyun sewu lho. Lek getak bojo ning ngarepe wong akeh aja ngantek krungu wong liya lho, Pak. Lek ra demen satru 3 minggu kowe ta. Pengalaman soalnya kene. Aku lek getak ya lirih. Bus. Ojo seru-seru. Aku arep ngomongi wong patik. Aku ngono. Mantu kene iki lek reneng wong rewang pirang-pirang dina ning mburi adang isa-isa kabeh pirang-pirang dina gobyos kabeh ora mangan. Nggih mboten? Gek sing tukang rewang ning mburi iki nek sing rodok buluk-buluk ngono kuwi to. Ternyata tangga buluke malah luweh aja nyepelekne tenan lho nggih. Nggih. Mulane sing rewang ning ngarep kuwi ya sosoke lek teko keri niku ya ndelok mburi to. Lah karo pamer gelangmu nyang mburi. Ngono lah ayo ya ngono. Taek tukang pamer. Wis muga-muga sing penting rukun, nggih. Nggih. Kabeh pengin duwe nyun sewu sedaya mawon ning lek rukun karo tangga mening. Wong lek rukun karo tangga masih rada pamer ya. Jan penak yo iki uripmu ngono. Engko lek wong dasare ora apik karo tangga. Iya pamer. Jane aku yo ngerti utangan. Ngono iki ngati-ati. Mulane sedaya mawon lek pengen reja, pengen tentrem niku akhlak tenggene tangga sedaya mawon nggih. Nggih. Insyaallah uripmu barokah. Allahumma amin. Allahumma mula misi saya dosa di ngapura. Nomor 2 masalah dijabel ngakehne wirid ndonga. Sing nomor 3 bar pengajian iki lek kur mumet ukur-ukur, vertigo ukur-ukur, jantung urung stadium 3-4 maras. Tak jamin waras kuwi. Neng syarate kudu melok baiat kalih kula. Bismillahirrahmanirrahim. Sing ikhlas bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae, ayo. Pisan malih. Pisan kas. Pun gek sakniki man mingamingu karo muni ngoten niku. Lah isine iki wong iki kabeh wong apik kaya ngene lho. Nggih mboten? Tanggamu wong apik, bojomu wong apik lho. Lah ning kowe marahi mumet, ndang tuwek, ndang mati kuwi janjine wong pegel. Nggih mboten? Lah wong sak patik iki kabeh wong meningi kaya ngene. Wong kene ndang tuwek, ndang mati. Lah aku ki mumete ora tau lho. Lah ning ndang mumete ora mergo ngene ali-aline tanggamu kowe. Nggih mboten? Lah pengajian iki sok-sok marai dadi vertigo kene. Mosok karo mulih layak to mangkat sik manggon ngarep arep pamer krudung lho. Lah kowe lek kampek kaya ngono uripmu, kowe ora teko tuwek ta ngono. Nggih. Assalamualaikum. Tangga bangun omah ngecet dandan-dandan mergo arep mantu. Bener napa mboten? Bener mboten? Kuwi rak ya wong apik to. Mergo ngurmati tamu, menghormati besan, mantene bintang kerasan omahe didandani. Lah kok mosok to. Yo arep mantu kaya ngono. Ngono kuwi besok lek ora pulih piye lho. Gek kuwi omong apa ngono lho. Lah wong tanggamu wong apik kaya ngono kae. Nggih mboten. Arek pulih ki rumangsamu modal apa piye kowe? Nggo doe mawon. Nggih. 'Nggih. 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 'Nggih.
arek bodo tangga dadak tuku montor anyar. Bener apa salah? Mergo butuh nggih sejarah nggih dolan. Bener mboten? Lah mosok ngono ya malah iya tre perlu arep pamer. Ngono kuwi mandak wesi ra enak dipangan lho. Lah kowe ya ndang matek tenan lek caramu kaya ngono kuwi. Ayo sedaya mawon penyakit-penyakit ngoten niku sing marai mumet sing marai ndang tuwek bengi ini harus bersih. Allahumma sedaya tiyang niku ayo pisan kas. Pak Lurah sae, Pak Carik sae, Pak Wo sae, sampean dangan urip iki sine kur kepenak. Allahumma tanggamu kabeh wong apik. Ngoten lho nggih. Lah kula iki lho nyun sewu lek wis tuwek ngene. Kono mangkat wis kerep kesusu to kula. Jan kerep kesusu. Ngono kuwi beyanter kula ya. Ngono kuwi. Sok-sok ya kira meh njrempet. Tau tindek bocah. Mbah mandek, Bang. Aku ya nyapul ya. Ojo banter-banter meh njrempet lho. Lah wis keserempet apa urung aku ya. Ya urung lah urung aku. Ratane wong akeh. Aku malah tak guyoni cegah aku ya. Gek montormu iki pajeke pira le? Kawan atus. Oh kuwi ndak oleh lewat aspalan, lewat suketan aku. Lan kene pajeke 6 juta lho ya aku. Dalane rada ombo. Kowe iki nyadar oleh eneng wong numpak montor banter ora kok kemenyek. Neng kuwi mergo perlu kesusu ndang teko nggon. Ngoten lho nggih. Sok-sok arep nyusul anake, sok-sok arep ngeterne putrane, sok-sok arep golekne obat buke. Nggih mboten? Lene wong nyelip ki ora kok mergo kemlelet. Ngono lho nggih. Ngono kuwi lho tak omong ngono. Eneng wong watuk kuwi sosok ora bener lek kadang-kadang. Ngono ae ya jerene ndehemi ya. Assalamualaikum. Ngono kuwi tak omong. Mulane sing rada ora duwe-duwe iki lek pengen manasi tangga bendina goreng gereh. Kek karo ngomong sing buanter. Beh. Jenenge iwak pitik iki digoreng kok ya suwi men ngono jane. Jane sing digorengi gereh. Lek tanggamu ratine ora apik ngono alah rong dina mati sisan to. Muga-muga kula dongane tentrem. Allahumma akhlak teng tiyang sepuh dimulyake daya mawon nggih. Wong tuane diopeni sing apik nggih. Pemimpin nggo dihormati, tangga nggo dihormati. Wis wong wedok oleh mulih iki rahasia arek ngomong wong lanang sedelu teh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Secara penelitian, wong lanang niku kebutuhane iku loro. Siji pengen pinter golek duit, nomor loro pengen uripe kepenak. Kuwi lek wong lanang tenan. Tangi cekeke lek wong lanang sing dipikir sing jentom lho niku. Mesti lek golek ekonomi, golek duit. Sing nomor loro pengen uripe kepenak. Lek sampeyan pengen oleh uripmu kepenak karo gampang lemu golek rejeki kuncine kursi tok. Aja nyepelekne karo nglarani bojo. Wis titik tok. Wah. Kowe mangke rong mulih no kowe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Khusus wong kakung, assalamualaikum. Man sapane wong istakhofang remehake sapa wong bi ahli kelawan keluargane khosira mongko rugi sapa wong tibal aisi ing penake apike wong urip ning alam donya wal maisyati lan golek ekonomi pengupa jiwa. Nyun sewu. Tembung ahlun dalam bahasa Arab sinonimnya minimal ada 3. Ahlun, usratun, ailatun, alun itu artinya keluarga, family. Dalam bahasa Inggris. Tapi lek enten kitab janjen yang tembung ahlun dalam kurung mesti zaujatun. Zaujatun ini artinya garwa putri. Mula wong lanang kok wani siji nyepelekne bojo, nomor loro nglarani bojo. Sepisan ora bakal uripmu kepenak. Nomor loro kangelan nemu golek duit rezeki. Percaya karemu ora karemu. Eleh kowe lah mbok nganti paribasan warok Ponorogo brengosmu sak kelut sisih to. Jenggotmu kenek kok nggih nyencang sapi kurban, kondangmu jagat etan jagat kulon, donyamu separone desa Patik paribasan. Gombal wong lanang ki lek wis ra diopeni bojo kepleh. Betul?
Iya omonge sampean. Eleh kaya manuk drekuku brondol lho. Una ono wodoan. Ayo. Ayo bodo bersih demawon nggih. Sapa gaene misui bojone kuwi? Kewalat kowe tenan. Ngati-ati kowe golek ekonomi kangelan. Pramila ben ekonomine gampang, sampean digawe golek rezeki sing gampang, kerjaan gampang, mulyakno tiyang setri mergo niku titipane Gusti Allah. Katitik leres biyen merirung rabi awake dhewe ra napa-napa. Muga-muga sedaya sae karo keluarga. Bu garwane diopeni sing apik nggih. Bapak-bapak nyun sewu garwane diopeni sing apik nggih. Ya lek ngekeki Gusti Allah eneng ya kur kaya ngono kuwi. Lah ya padha syukurana niku rezeki. Wis etoke muga-muga barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Alhamdulillah Mbak Lurah krana iman diopeni ngilmu digatekke gek ya pakerti bodho tinggene alhamdulillah. Betul-betul kula ndelok Patik niku berbeda dari desa yang lain di Kecamatan Mulung. Kelihatannya mulai mencorong. Allahumma amin. Neng ngemutke sing saiki sik ayu, sik ganteng, sik sugih, sik pangkat niku cara bulan nak mletor pol nggih to. Kuwi mboten suwi, bulan ki mletore kur seminggu. Wong rusa kur sedelut, wong sugih kur sedelut, wong ganteng kur sedelut. Wong ayu kur sedelut. Ayo kowe wong ayu kemenyek karo kasanun. Tak enteni nduk 20 tahun, gedene 15 tahun kas. Lek aku jek urip tak dolan rene. Tak delok kowe lek 20 tahun kas kowe mesti wis ngilani. Wis tau percaya karo aku. Ayo wong lanang-lanang marok wis saiki udan. Kemenyek oh. Tak enteni lek aku jek urip aku tak ndelok sampean 20 tahun kas. Heleh wis kerangkangan ora iso napa-napa wae. Mula nyun sewu mumpung gedhe mumpung jembar nek arep nebus dosa ora ngenteni sesuk sakniki. Lek arep sampean ucul sangka masalah saiki, lek arep agawe apik karo wong ora usah ngenteni sesuk. Mumpung bulane sakniki sik mlethor sik padha kegiatan sedaya mawon. Mugi-mugi sedaya ngapura dosa dipun ngapura kalian Gusti Allah. Sedaya masalah ingkang abot dijabel karo Gusti Allah. Lan mugi-mugi mbok menawi wonten sakit dipun icali kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Mugi-mugi desa Patik dados desa ingkang unggul, ingkang berhasil saestu makmur ayem tentrem slamet donya akhiratipun. Ridhoan lillah wa li syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Engko duit ora ketang 2.000, 5.000, 10.000 lek wis teko pengajian aja kok go mulih. Tukokno jajan. Insyaallah mundak berkah. Ngurus tinggi jajan anake putrane daya mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ghfir lana dhunubana wa dhunuba walidaina warhamhum kama rabbawna shaghirin wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah tawil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qarribna wa anis syarri ba'idna. Jenengan amin akan saestu. Allahumma aghnina bi fadlika wa aghnina bi karamika wa aghnina bi judik. Allahumma sallimna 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 ya Allah min afati bala'i fitnati dunya wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Usikum wa nafsi bitaqwallah wa lafu minkum wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.